Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dipilir langsung ning gone ban Jateng kok. Hah? Ning ban Jateng ngurusi billing pajak Oh, kalau sapa? karo bojone aku. Oh iya, wis, aku wis tekan omah. Nah. Tekan jam Gisa piro? urung beli. Mau Gisa- eto, yo jam 11-an. Gisa urung beli iki. Gisa ning ndi? Yo nang rumah sakit. Kontrol. Kontrol. Mangkat gasi mau jam 8. Parah kok mah, aku di sasaran terus kok mah. Sampean? Mah. Oh, yo sabar. Masalah billing pajak itu lho, sasaran terus. Lagi nyonya ngenteni ning ndi? Iki membeli Hah? toko buku. Nanti. Toko buku. Oh, nek toko buku. Ya, boleh apa gue sekolah, alat-alat kantor, alat tulis, Oh. Bang datengke jalan ndi kuwi? sampangan. Oh, ning Sampangan, sayang. Wis ya, Mas. Yo wis. Yo. Iki wonge ndelokke terus soalnya ya. Yo, Assalamualaikum. Salam.